Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Gayo R. Saputra. Kanthi irah-irahan Sumur Pitu. Ndeleng jam ing tembok isih nuduhake jam 8. Tegese durung wengi. Malah kepara isih sore kanggone Budi. Rokok ing dhuwur meja enggal disaut. Bojone sing isih dolanan HP dipamiti. Jarine arep metu golek padang hawa utawa menyang Cakruk. Mbok menawa ana wong jagongan. Dheweke pengin srawung tangga teparo ngelingi yen lagi melu maratuwane. Isih manten anyar. Mula kepengin kenal karo tangga kiwa tengene supaya ora diarani wong kang anggak. Kaya padatan nalika isih legan, jam-jam semono kuwi Budi wis metu dolan. Sing dijujuk yen ora Cakruk ya omahe Rudi. Ing omahe Rudi kono biasane kanggo jujukan para sinoman. Mesti wae mulih tengah wengi. Kejaba sesuke kerja utawa sekolah. Paling ora ngetok sedhela kanggo tenger. Awit urip ana desa yen ora gelem srawung bakale bingung yen ana bot repote omah ora bisa uwal saka tangga teparo. Kene iki aja dipadakne karo omah etan, Mas. Yen ing kono metu sewaya-waya isih ana wong, isih rame senajan ana desa pereng gunung pisan. Kandhane sing wadon. Njur, nom-noman kene iki ana ngendi yen nglumpuk? Nom-noman kene iki kena diitung, akeh sing nyang luar negeri. Ora mungkin wengi-wengi ana sing melekan. Wong sesuke yo nyambut gawe. Akeh-akeh melu nukang utawa nggarap sawah. Sing nerusake sekolah dhuwur mung etungan driji. Lah apa gelem awor karo bocah-bocah sekolah? Kae yen yamene padha nglumpuk ana omahe Mbak Endang dolanan game online, kejaba anake isih sekolah, ing kono wifi-ne uga banter. Wangsulane sing wadon ngguyoni. Budi ora melu omongane bojone. Bisa wae mung akal-akalane bojone supaya wurung metu. Karepe tetep ana omah ngancani embuh apa ngono. Kanggone Budi jam 8 isih sore, isih pengin metu golek padang hawa. Saora-orane weruh kahanan wengi ing desane sing dipanggoni saiki. Upama ora ana wong arep dibablasake menyang pasar condong golek wedang. Sumur Pitu kulon kono kuwi angker lho, Mas. Wani liwat. Ngendi panggonane? Ya, mengko ra ngliwati dhewe. Yen tak dudohi, mengko ra wani liwat. Sing wadon bali nggodha. Budi ora mangsuli pitakone bojone. Dheweke langsung pamit metu. Sing dijujuk yaiku Cakruk kulon omah. Jebul ora ana sapa-sapa. Persis kaya sing dikandhake bojone. Dheweke bablas mengulon tumuju pasar condong. Sauruting dalan kuwi kahanane sepi. Wis akeh omah padha tutupan. Kahanan sangsaya sepi lan peteng. Bareng wis tekan entek-entekane pomahan. Mung ana lampu ratan sing padange ora sepira. Dalane lurus kenceng nyigar pesawahan jembar nganti tekan ratan gedhe. Nalika liwat kuwi Budi kober noleh ngiwa.
Ing kono ana tegalan cilik kang ditanduri wit jati. Kira-kira ambane saukuran kapling perumahan. Kang dadi gumune kok tegalan sak cuplik ana kono. Kiwa tengene kapit sawah kang jembar. Budi ora ngitung cacahe wit jati. Mung saklebatan ana akeh. Ngono wae dhewe ngrasakake hawane wis beda. Mulih saka ngopi dheweke liwat dalan kang padha karo budale. Sing sepisan iki Budi kepengin namatake tenan panggonan kang dianggep siji mau. Dheweke mandeg ning pinggir dalan. Motore ora dipateni. Dienggokake menyang tegalan kanggo colok. Budi ngitung cacahe wit jati. Ana 10 wit kang jarake saben wit mung 2 meter. Durung nganti namatake kiwa tengene, dumadakan ana motor liwat. Motore Budi kang malang dalan banjur dienggokake lurus dalan. "Oh, golek apa, Mas?" Sluluke wong mau. "Sampeyan ra nggih yoga mantune Pak Sugeng?" Wong mau takon maneh. Jebul sing aruh-aruh katiman lagi mulih saka dodol martabak ana kutha. Omahe persis ngarepe mara tuwane Budi, mula langsung apal. Tanpa kojah suwe, Budi agi-agi dijak mulih. Tekan omah isih jagungan ana emperane katiman. Budi seneng wae nalika dikongkon mampir rumangsa oleh kanca. "Sampeyan ki klebu kendel tenan lho, Mas. Wengi-wengi kok mandheg ana sumur 7. Arep golek apa?" Kandhane katiman miwiti gunem. Budi lagi ngerti yen papan lagi wae diendheki kuwi sumur 7. Mung wae dheweke ora weruh ana ngendi sumure. Sing diweruhi mung pategalan cilik kebak wit jati. Dene ngisore mung tukulan suket kang ngrembuyung, meh wae dicedhaki banjur ketekan-tekane katiman. "Semah kula wau nggih sanjang ngenani sumur 7, nanging kula mboten ngertos papanipun. Wonten napa to, Pak?" Budi ganti takon. "Ora apa-apa, Mas. Kono kuwi rada angker. Akeh sing ora wani liwat yen ijenan. Ning yen awan ya kaya padatane kanggo leren wong-wong ning sawah." "Jenengan berarti nggih kendel, Pak?" "Yen aku nuruti wedi ya ora oleh duit, Mas. Lah piye? Wong sandang pangane ora neng kene. Siji-sijine dalan ya mung kono kuwi." Wengi kuwi katiman cerita akeh ngenani sumur 7. Nalika katiman isih cilik, sumur 7 kuwi wis ana. Manut ujare wong akeh, anane sumur 7 kuwi mbiyen merga kanggo pengairan sawah. Saben duduk lemah nganti metu sumbere mung kuat 2 jam. Bubar kuwi asat maneh. Kamangka jerone nganti 10 meter. Banjur nduduk sandinge. Asile uga padha. Mangkono nganti ambal 7. Sumur kasebut banjur ditutup. Kanggo ngusadani bab kuwi banjur digawe sumur pantek utawa sumur bor. Wis akeh wong kang diweruhi, saben wong duwe cerita siji-siji. Suwe-suwe akeh sing ora wani liwat. Sijine sepi uga dalane ora pati padhang. Nanging uga ora kabeh wong sing percaya. Kuwi lumrah wae, awit pancen ora diweruhi apa-apa. Contone kaya katiman dhewe kang nganti tuwa durung tau diweruhi wewujudan nganeh-aneh. Yen swara bocah nangis luwih kerep.
Ingkang sampun-sampun diweruhi napa, Pak? Rena-rena, Mas. Sing paling kerep kuwi bocah cilik lan ula gedhe. Yen lagi liwat weruh ula malang dalan aja dipidak. Enteni wae supaya liwat dhisik. Cerita ngenani sumur pitu kasebut kasigek nganti jam 1 wengi. Katiman kandha marang Budi supaya ora perlu wedi. Budi dhewe pancen wong kang kendel. Papan-papan kaya sumur pitu kasebut kanggone Budi ora medeni. Biyen sadurunge rabi malah kerep saba sawah wayah wengi. Yen ora nyuluh welut ya mancing ana tlaga. Nggumune nalika kancane weruh memedi dheweke babar blas ora weruh. Kok nganti wengi to, Mas? Takone sing wadon isih durung turu, isih betah dolanan HP. Iki mau jagongan nggone Pak Katiman. Nalika mulih ngopi, aku mandheg ana sumur pitu. Dumadakan Pak Katiman mulih saka dodol. Banjur dijak menyang omahe. Jagongan nganti yahmene iki. Ngopo kok dadak mandheg ana sumur pitu? Sing wadon nggumun. Jenenge wae wong ora ngerti. Wiwitane penasaran karo wit jati kok ditandur ana kono. Sepisan iki bojone ganti ngandani supaya ora rena-rena. Takune yen liwat ya liwat wae, ora perlu mandeg apa maneh nganti ngambah sumur pitu. Wedi yen kena sawan, awit bojone lagi meteng nom. Keluargane bojone pancen jirih kabeh. Biyen maratuwane lanang tau dinunuti wong nalika arep tilik dulure. Mara-mara motore abot banget ora bisa digas banter. Bareng tekan ratan gedhe wis enteng. Wiwit kuwi wis ora wani metu ijenan kejaba ana kancane. Esuk sawise srengenge mlethek Budi kober ngungak sumur pitu. Dheweke ngrasakake hawane pancen beda. Senajan srengenge wis jedul, gitoke krasa merinding. Tekane Budi ora duwe sedya ala, mung kepengin weruh wujude sumur pitu. Ya mung sumur bongkor, cacahe ana 7. Sapungkure kuwi Budi luwih ngati-ati yen ngliwati sumur pitu. Sak ora-orane uluk salam utawa menehi klakson. Ora merga wedi nanging kanggo jaga-jaga yen sewayah-wayah tiba apes banjur diweruhi ula apa dene sing liyane. Karipta dening Gayuh R. Saputra. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 50 tanggal 21 Mei 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.